Kayak malam hari ini begini. Niki mafia selawat bergabung karo Subuh Bawanul. Napa Mas? Jenenge napa? Wangel jenenge Wangel Marai. Modelmu kaya roh cah eja-eja. Model umurmu lho jek pira iki lagi sekolah sing pinter nggih. Ora oleh pacaran. Langsung meteng. Kaya tepung kanci neng dhuwur meja. Dedek bayi dadi solusi wong tuwa bisa apa? Meteng dhisik. Lah tebu diperes dadi gula bojo ayu menyenengke wong liya. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah gawe mukadimah engko kedawan. Mukadimahe nunut ngarep nggih. Kiai nggon kuwi mukadimah malah mulek kae. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulek golek balik. Pripun teles kebles nggih? Pokoknya orang netes lu neng dadaku cendol dawet wes tabuk bisa nunggu. Alhamdulillah luar biasa dalu puniko. Sebetulnya malam hari ini kita memang trio, kita membuat grup Lidomi Gus Ali, Cak Yudo dan Gus Ami. Lidomi sing parah nek sing ngarep ngajine ora Gus Ali, Imam Suroso anu nek nyingkat angel Sodomi. Dadi Lidomi ngeten pas. Umpamong sing guri ora Gus Ami bowo ya malah elek. Lidowo malah. Selalu ngerasa disingkat mawon Abah Ali, Gus Ami luar biasa. Azmi Asmi Akademi Seni Musik Indonesia. Mulane suarane sae. Ada Gus Hakim. Napa? Hafid Gus Hafid Hakim. Hafid Hakim. Nek angel ya Gus Hakim ngono wae. Hakim. Hakim harus adil kalau I ingin M masuk surga. Masuk Pak Eko. Luar biasa, luar biasa. Mirip ya karo aku ya kan. Lek engko tak idoni lho, tak idoni lho. Nek lain deloki sanggo nganggo ini sedotan aku wae. Nggih. Nggih, nuwun. Laka ini nek suarane mulane apik jenengan Azmi Akademi Seni Musik Indonesia. Berarti seneng bermusik dan anu nek Abah Ali niku memang alirane rock. Rocke umi entek papat dinggo. Ngedram iso, walah gitar saged, rebana saged, termasuk artis serba bisu. Bisa, bisa. Biasa. Tesih semangat nggih. Udu semangat pokoknya Mas yo niki udan barokah. Sampan pokoknya kudu semangat pokoknya. Kula nek nuwun sewu, kula nek marai kula nuwun sewu Gus, kula gak tau mondok. Jadi nek kon dalil-dalil nu mboten saged kula. Kula niki alirane kejawen. Jadi nek jopo-jopo Jawa melet pemenen nek sing ngesir Gus Asmi pra. Jaran goyang. Sun matek ajiku jaran goyang. Goyang ning tengah latar cemetiku sodo lanang, taline lawe wenang sabetake gunung jungkruk segoro asat. Dep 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 Gus Asmi klek karo aku, mesti kentil sampean. Nah, percaya sampean jopo-jopo Jawa akeh kanca kula ilmu pengen rasa Bandung Bondowoso, pengen golek cewek cewek jaran goyang, pengen gelut menangan lembu sekilan,
Wong lembu sekilan ini dibacok, ketoke kenek tapi kurang sekilan. Gelut ditonyo, tiyes ketoke kenek, bae kurang sekilan. Koncoku gawe ilmu lembu sekilan, rabi tekan sakmene gak duwe anak. Neng jero kamar angger karo bojone, ketoke kenek lho, bae kurang sekilan. Modelmu kaya roh cah-cah-cah. Modelmu umurmu lho jek pira iki lagi. Sekolah sing pinter nggih. Ora oleh pacaran. Langsung meteng. Anugrah wong duwe keturunan iku anugrah, wong ora entuk keturunane susah nggih napa nggih. Nah niki kae lho kaya lagu-lagu. Kaya tepung kanci neng dhuwur meja. Dedek bayi dadi solusi. Wong tuwa bisa apa? Meteng dhisik. Lah. Aku gak mundur, Dek. Asik kaya tepung kanji nang dhuwur terus terakhir ya, ya. Priban gemen tanganku kalau kamu ragu ya. Halo terus. Optimis wae Gusti boten saleh. Optimis bro, optimis bro, optimis mergane Gusti boten sare. Nek sare sing wani gugah sapa lho. Hus ora elok to. Lah nggih lah umpamane nek sare oh, sing wani gugah sapa. Santai angel-angel untumu. Nek kula ndek mben ngaji sing pas molimo ndek mben iku kan kula ngonceki dina mulai Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Sampean muni Ahad padha karo ndonga entuk pahala kul wallahu ahad ora kul wallahu minggu ora. Untuk malam hari ini aku ki ngajine ngaji kiblat. Neng dunyo iki kiblat enek papat, mulai dari timur, utara, selatan dan barat. Timur, utara, selatan dan barat. Apakah artinya timur? Timur itu hati-hati gunakne umur. Ya, yeah, tepuk tangan luar biasa. Rungokno kupingmu, rungokno iki. Cengenge sana. Ido ini melonyoh. Timur hati-hati gunakne umur. Wong urip ning alam donya iki bebasane mung mampir ngombe, ya mangan barang adus bareng. Manut ta modelmu. Ya mampir ngombe ibaratnya wong urip ning alam donya mung sedelo. Mulane hati-hati gunakne umur, mumpung kowe isih urip apa ta tegese urip. U usaha, R rukun, I iman, P percaya diri. Wong urip kudu gelem usaha, rukun karo tangga teparune nyambung silaturahmi, yeah. Imane digedhekne, percaya diri atau optimis. Oi, luar biasa. Masyaallah. Angel niki, ngene iki ngajine angel niki mondoke. Kuwi kulaanmu ning ndi? Semua angel ngene iki, Pak. Niki teng ngaji ning Segoro Kidul cek ngidul nah. Timur hati-hati gunakne umur, nek wis bar timur awake dhewe kudu eling to. Utara urip hanya sementara. Je, tepuk tangan. Mantap. Wis. Aduh. Ora iso bali to, ora iso bali. Urip hanya sementara. Makane
dengan hidup yang sementara ini gunakne sebaik-baiknya untuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Luar biasa, tepuk tangan. Rungokno kupingmu iki tenan iki. Modelmu ora percaya nek aku sing ngomong kowe. Utara, urip hanya sementara. Nek wis urip hanya sementara, awake dhewe kudu eling selatan. Sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan, coy. Cocok. Selawatan, coy. Kayak malam hari ini bengi ini. Niki mafia selawat bergabung karo Subhanul napa Mas? Jenenge napa? Wangel, jenenge wangel marai. Jenenge angel kok marai. Kowe iki ora san dalil ketok goblokmu konangane. Mafia selawat kalian Subhanul. Oh. Subhanul Muslimin iki luar biasa. Niki adalah pertemuan dua grup yang melebur menjadi satu, yes. Satu untuk mencintai Rasulullah. Yes. Ki urung grup hadrohku urung tak tokne iki. Grupku tak jak rene, buyar kabeh. Modelmu gak percaya karo aku kowe. Selatan, sela-sela uripmu gunakno kanggo selawatan. Wong sing gelem maca selawat mesti dongane dikabulne. Amin. Sing gelem maca selawat mesti entuk syafaat. Amin. Sing gelem maca selawat mesti jaminane swarga. Amin. Niku sampean kudu yakin, nderek nek Abah Ali niku kudu yakin. Aja modele awakmu etok-etok budek. Etok-etok budek. Asine ora wong nek budek tenan kaya tanggoku. Wong budek ki ngrepotne. Kula duwe tangga, Mbah. Jenenge Ahmad Gembong. Ahmad Gembong. Wonge budek. Terus tangga kula meneh enek jenenge Parman Keceng. Celukane Man Keceng. Wonge ya budek. Budek petuk budek lucu, Mbah. Jam 4 sore kula ning ngarep omah jagongan karo Ahmad Gembong. Lah kok Man Keceng iki nuntun sapi nek tuku kanggone kabul. Kabul. Ahmad Gembong tekok. Tukon piro, Man? Lah kok Man Keceng nyauri. Beli berapa, Man? Nek, tukon piro, Man? Man Keceng nyauri. Kanggone kabul. Lah kok aku disikut diyek deloken kalau 750 gedene sak mono. Ranyau ambung blas. Mulane aja etok-etok budek nek enek omongan pitutur-pitutur luhur dawuh-dawuh kiai, sampean rungokno, sampean resepne ning jero ati, jer sampean niku bengi niki ngaji, dawuhe para sepuh ngaji niku ngatur jiwa, ngaji menika saka tembung sanga karo siji nutupi baban hawa sanga, amung siji tumungkul marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Masyaallah. Luar biasa. Ngaji niki ngaji. Nutupi baban hawa sanga, amung siji tumungkul marang kersaning Gusti. Baban hawa sanga niku bolongan sanga sing manggone ning awake menungsa. Mripat loro, kuping loro, irung loro, lambe sitok pitu, kurang loro. Apa to? Kuwi lho tak omongi kowe. Apa? Aku nggone roh tapi jenenge lali. Engko enak anu tak fotone tak kirim lewat WA. Mulane nek enek pitutur luhur dawuh-dawuh saka kiai, dawuh-dawuh para alim ulama sampean rungokne kanggo sangune urip ning alam donya, sela-selane urip mugunakno kanggo selawatan mergo menungso ilingo, gedhongono, kuncenono. Derajat pangkat bakal minggat, bondo dunya bakal lunga, rupa bagus bakal angus, rupa ayu bakal melayu, kalamun to wis tekan titi wancine, wong bakal kebarat, nek wis bar kundur neng akhirat. Weh, luar biasa, tepuk tangan yang semangat.
Ndak yuto. Lane saking punika sampean ati-ati golek nggunakne umur uripmu mung sementara, selane uripmu gunakno kanggo selawatan, kanggo sangu kondur, nek wis bar bali ning akhirat wis duwe sangu ngadep marang ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga saya selamat donya lan akhirat Allahumma. Amin. Mpun nggih? Yes, pokoke sekali ngaji tetep ngaji. Kaya tepung kanji neng dhuwur meja, yen aku wis ngaji kowe arep ngomong apa? Nah, nek lo gak usah nyanyi, masalahnya nek kula nyanyi wong loro niku mengke kesaing. Suarane kan apik niki kali kula. Pun nggih, matur nuwun sanget, kata kirangipun, kata lepatipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan Cak Yuto luar biasa, masya Allah. Oke. Okay.